Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Anjing. Oke guys, kali ini aku arep sarapan nasi teri guys, 2000. Minggu nih Basri mang tuku 5 gawe sen. Itu dadak man sego pecel guys ya lho, dadak man sego teri yo sen yo, sego teri kabeh. Ini bolong. Di belakang. Iya. Kai. Kilo. Oh iya, iya gak ketok wis kan. Dijingkas kok. Betul gurih kilo. Bolong ya kecantol ki paling. Oke, aku arep sarapan sego 2000 guys, menambahkannya lho. Ini sego nggone lipat gane 2000. Gini sapa iki? Dek. Kayak tak ini. Coba sanggone anak temi es. Enggak iki. Apa? Guys ya, aku arep sarapan sih. Jangan ambil ibu wih, cepetan. Pukul aja kasih. Sego 2000 guys ya, sego sambal teri. Penampakannya guys. Penampakannya kok gini. Wis lumayan. Nek bagiku ya wis lumayan guys ya oleh. Ibu. Saya beli 2, aku 1, ibu 1. Ya karek mesin karek. Wis muter-muter ya ngono. Dalam. Ada 1000 di sini. Itu apa ya? Sekarang saya pura. Tuh guys, penampakannya sego teri 2000 tok lo guys, ya Allah. Lek pati murah jan. Murah kebacut. Udah hati-hati. Coba Bu. Oh, mana? Oke, ada sarapan iki, sekarang lagi nanti guys. Cuma gini guys, panas lah. Bilang bu ya coro mono tuh puneh bingung untuk voucher loh enggak tuku jatan apa iki lho ngene iki mau untuk voucher 50.000 bikin amek komo perempuan tenang orang tapi voucher dong enggak voucher nah Enggak ih. Ini pacarnya yang kayak aku. kayak apa tuh ya gorong iki enek dombelone enek iki apa jenis tembe siji enek mini Sebelum mangkok nih, Sob. iya Ngendi banget Mim? Oh, yang gini, udah lipat. Ngasih anu, terus dia. Enak mini guys tuh. Dedek. Betul. Betul. Kalau untuk nasi untuk 100.000. Ya, tapi biar orang di anu. Muka kena lah. Sama sama tuku Pak. Masak masuk kuning nasi. Coba dulu. Ini aja. Cilik bocil aneh aneh. Ya ora ya. Iki aneh penggawean. Orang yang kene kantor gede. Ukurannya tuh Meski apa? biasa guys. Meski apa? Nggak kain kalau kene Arifin, ini tahu aja ya kau jajan. Hawa. Kau yang kene kau rezeki, Makasih nih. jika kan gue anu ya itu. Yang begini. Ya nang tuku iki. Entuk voucher 50.000, tapi gak mudeng ya guys, tinggal apa-apa cara-cara. Udah mau di mana ya? Itu lem.
Tak on ngeklaim lagi. Wah, jadi itu sebesar katamu. Di nuisi untuk asli. Terus daftar. Iki nanggo nomor WA. Mari ngono menu redeem voucher. Terus metu sakate guys, tapi gak ngerti aku tidak neng apa. Sadune iki tulisan iki belanjakan game tapi nang. Mbak apa nih produk boh. Gak dong aku Tapi tadi. produknya nih produk yang ingin Dibeli. Tapi aku gak mudeng. Gak dong. Ora dulu kupengku. Ini pedes mas. Pedes. Ning tendang kono. Pak aku mau enggak? mana? Aku. Kalian mbakku. Ini tadi kemban bos. Kasih. Pak, tolong juari Pak. Iki anake mbakku, guys. Dadi ning ojo malat-malat to. Iki jekne iki dekane gak melok mulih ya, Nduk ya. Iya. Mulih. Hah? Ibuke gak melok mulih, guys. Dadi iki dek buke mulih dina apa, Nduk? Hah? Minggu. Iya. Minggu apa kapan? Senin. Senin, Iya, Senin, Ibu masuk. Selasa, iki Rebo dek ngirene kene, guys. Dadi engko aku arep nang Blora. Iki delok apa, Nduk? Hah? Delok apa iki? Delok kelengkeng. Kelengkeng. Iya. Ndang jajal Nduk Reno. Wis kelengkeng gede guys, tak meneh. Wes sama. Nah, ngerti, Pak. Dure masak aku. Dure. Iya. Iya. Aku ya ora ya delok. Ya, cek Iki dulu dek iki tekune. Iki dekne wis wah sing kono rel. Wis wah sakmene iki cilik yo woh iki, guys. Ninggenku iki. Dek nane iki tukune nganu, Dik. Regane mok murah. Kira. Kira gak roh, 1,5. Hah? 1,5 piro? Gak roh, 1,5 piro? 65 roh pra. 65 untuk Piro? 65 piro? 65. Heeh. 65 ya 65. Duh. Terus ki mbah iki pelem apa gak ngerti aku lho, guys. Ki pelemku barang iki roboh. Tapi nek mana lagi ku Wis ngembang rek, obonge. wis akeh ya. Wis susah rek. Ndi nek kembang iki? Kuwi, lho. Kuwi. Ndi? Di kembang. Oh, ya Allah iso rel. Aku ki kepo ki pelem apa ya? Pelem kopior apa mana? Pelem gadung apa kopior? Gadung gak mungkin kira sakmene geden. Kopiar paling. Lah iya ngembang iki rel aku lah nggih roh. Iya. Nek gak delok ambek kowe gak ngerti aku rel. Anak Lah guys, kembangnya anak kembangnya guys ning dhuwur. Kembangnya nek loro. Iya mbah pelem apa tukulan ki guys. Ki aku yo tuku ki guys, ki murah ki. Tuku apa jenenge? Jeruk kalem iki. Ki murah guys, ki murah rel. 50 dapat 2 iki guys, jeruk iki. Tumbas ning gone kuwi apa jenenge? Tumbas ning gone wong kula anu balane bojoku guys. Saya tahu loro siji ya sebelah kene. murah teman. Di sini ki cili, nek ki sing mang gede rel. Tapi ini satu harganya 25.000. Iya rel, lho. Mano kan guys. Terus gede loh. Begini. Uga ra gede kuwi lah. Godong. Kena mune ya rel. Tapi nek ambune godongku enak. Masa? Iya, ambune. Enggak. Ambune jeruk. Jeruk wangi. Dan sen golek ya aku ya. Ya rel ya. Mau ya rel. Tenang aja. Ya, delek nih kene ae. Delek padahal lagi lho ki ketok ya rel ya. Dia padahal meron loh. Nih di. Baru meron. Delek nih di rel. Delek nih kono rel. Muncul rel. Nah, baca karo. Rel. Amit bah. Ya aku nyok nih kene guys. Kene ketok iki. Amit bah jenenge. Pemandangan kebun Kebun nek dames ketok guys kalau. Kebun nek dames sih ketok kene ya Allah. Pipiku nyemprot banget rel. Nek bener lemu ya, lemu banget. Iya rel, nek bener lemu banget. iya pas diwiceti kena anakku Lah ngono ki ndak apa, Pak.
Tangannya. Oke. Maksudnya tangan lho. Kok kene delok guys ketok kita nggone mak dames kayak guys. Kaki iki lho guys iki lho. Kalau Pendopone. guys, pasti Mak dames pijet kita ketok. guys. Ojo gableh. Kae ketok kok kene guys. Iki pendopone mak dames ketok kok kene iki nyomantani kene. Berarti sing ngembang lagi loro ya Rel ya. Iya Rel. Iya. Ki aku 200 guys, dek mang ning pasar ki kelinan aku gak atus. Bar kuwi terusan nganu apa jenenge? Aku 200 aku guys, kepe atus singko ben ning pasar sik golek ning Bluro ya guys yo. Guys, Wes guys, ini cukup sekian. Terima kasih. Sarapan 2000 terus iki wis review apa-apa guys. Dadah.